puji syukur kunjula mengurangi Hyang Agung sing wis paring kanikmatan barokah kesehatan marang sedhing apitan yang semebar ing jagat raya. Iya Pak, iya. Ari palungguhan iki saged jumlah aku dadi cange, kowe dadi linduk. Wayangan nggone piyayi sing kagungan kersa istimewa kaya ngene iki lagi sowan ning laladan nyumput Purwosari Babatan Ponorogo. Mosok adate piyayi wayangan iki ora bersih desa ya mantu utawa sunatan utawa agustusan. Ya iki bedane piye? Mergo iki tasyakuran ulang tahun pernikahan emas anggene bebrayan ya kuwi Bapak Suwito karo Ibu Mariati. Alhamdulillah isih diparingi atut untuk rumpungan sing wis menikah selama 50 tahun nyatane
piyayi kalih tansah pinaringan seger warasan muga-muga iki bisa nular marang awake dhewe sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon Liput Purwosari Babatan. Amin amin. Koyo niki piyayi pernikahan Mas kok nganti wayangan sedate piye? Manut pangandikane Bapak Suwita iki wis dadi tradisi dadi adat wiwit saka leluhure biyen kokno. Dadi budaya iki mulai leluhur dan sebagai ungkapan rasa syukurnya kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono. Mbok kuwi ulang tahun pernikahan perak utawa Mas sak gaduhe nalar sak kadare lampah ora kudu wayangan. Yen pancen ora cukup nggo wayangan ya sing baku syukuran ngono wae. Nek parandene gandeng Pak Suwita iki piyayi sing maniak neng wayang. Ya main bit neng wayang. Saben-saben awake dhewe sowan nolaladan Madiun taladan Ponorogo panjenengane waton lunggar tur salirane pinaringan sehat mesti nusul. Lah panjenengane iki kelingan nalika aku jane gawe lucon nek kok dadi kanyatan. Lucon piye? Alhamdulillah sowan ana laladan Ponorogo. Ya Allah sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Kuwi kata-kataku lak ngono kuwi. Panjenengane kegugah mosok aku ning ndi mung nonton dalan ayu tak ditok sok yen ulang tahun pernikahan Mas aku duwe rejeki arepe ngundang dalang cah ilang madakarane kabeh. Oh kaya ngono kuwi Pak Suwita. Lah kok didekek nang sawah wayangane. Lah ning dalan kono ya terlalu coba, ora masalah kok, Nduk. Pedae apa? Gunane apa? Piyayi sugih duwe pangkat latare jembar ning yen duwe gawe rawayangan. Kuwi becik prasaja kaya pepundhenmu Pak Suwita, nadyan ora duwe latar, dalane ya cepet. Ning gandeng duwe niat, duwe tekad, tetep wayangan yo ngibur warga masyarakat Purwosari. Tepuk tangan untuk Pak Suwita. Kelok tenang tetep sedadani. Dasare iki ya nadyan ning tengah sawah iki ya sawahe dhewe. Sing ngomong sapa? Itu sawahe dhewe. Iki mau dituku paling tok 1.200. Ya mungkin iwane kok malah dilepi. Akhirnya kudu garing terus nembok nek ora apa-apa. Ora apa-apa. Turun yo kene iki sing ngapain lho manunggali antarané seniman karo warga masyarakat. Iya. Sawangan panggunge gamelan kuwi lak rata nganti tekan dalan. Ya dadi ora nutupi sing mirsani ora ndangak. Lenggah pinarak ngono wis cetha. Iya. Saya wis ditata karo para-para sing lenggah lore gamelan lore panggung iki rata-rata istimewa ya iki sing lenggah para emak-emak utawa ibu-ibu. Wis dikuasai emak-emak. Wis kek bar magrib mau ditengeri ana. Nganti nek wong lanang nunggu ning kono didon kok. Ngono ya. Kaya ngono kuwi lah. Sing jenenge wayang iki tak kira malah saya berkembang saya becik sing adate biyen wayang mung dipirsani karo Kyai Kakung tur sepuh. Ning di tahun-tahun ini sangat luar biasa karena yang nonton wayang sing mirsani wayang ora mung para sepuh tok, klebu para anak-anak kula generasi muda, wabil khusus emak-emak kepareng mirsani wayang. Rame lan ora wayang iki gumantung emak-emak. Aku iki paling seneng wayang lan emak-emak lingguh cedhek karo panggung. Sebabe guyune lak banter to. Lek guyu banter iki nimbuli semangate seniman. Oh, ngono kuwi. Matur nuwun Mang, mugi tansah pinaringan sehat walafiat ora rezeki. Lalu putra-putranipun dados lare kang soleh-solehah. Amin ya rabbal alamin. Aja akeh lek ndungane wong iki menanggap. Kok nanggap ora ngono. Nah, lho. Bapak Suwita karo Ibu Mariati kagungan putra sing cacahe 4 sekawan. Ingkang sepisan ya kuwi Mas Bagus Setiawan. Angka 2 Mbak Ani Puji Rahayu, angka 3 ya kuwi Mas Kliwon, angka 4 ya kuwi Sugeng Suprandogi sing akrabe diundang ya
iya oh ini jadi dampu iya ketemu iya sing bayari iya sing ditanggap iya ya apik judul amin ya amin nah nuwun sewu kejaba saka kuwi Pak Suwito ki ya sore mau ki rada ngeluh nek Pak Dalang dados nggih kula mriki dusun nyimpun mriki Purwosari mriki udakara pun 20 taun kiai mriki jelas boten nate nanggap panjang niki kula wiwiti dhisik muga-muga iso nular alhamdulillah mau bar magrib dipandhegani karo Mas Tarik Purwosari diderekake karo para BPD lan sepuh perangkat desa ngejot awake dhewe sisan gawe pengumuman sok tanggal 20 Mei bersih desa di lapangan Purwosari. Layangan di saka Pak Suwito. Iya. Iya Pak Wito mau menerima Pak Dalang nanti dadi menang pirune karo Pak Lurah layangan di lapangan Nuwun Sewu gawe matarane kula mangke ra ketang sewu kula mangparingi. Sila kata-kata dhewe wae. Aku mau dugal kono, dugal ya. Lah inti sarine nyung tuwa kaya Pak Wito karo Bu Mariati aja dadi bojo bisa dadi jodoh. Oh, orang dadi bojo ning dadi yo jodoh yen bojo iki ditambahi aku elek. Ya bojoan. Yen jodoh wae temenanan becik, ngerti kok bedane bojo karo jodoh. Ngertos mak ngertos dengan api paling dalu. Bedane bojo karo jodoh. Bojo kali jodoh menika menggawe ketang benten. Menawi bojo menika namung kadasar wonten tata lair wujudipun kasat mripat. Tegesipun namung winatesan ing keluargakan mila yang pados bojo menika langkung gampil awit syarat-syaratipun winatesan namung tata lair lanang wadon gelem karo gelem seneng karo marem kirine butuh sing ana butuh sing lanang karep sing wedok moyah niku wis dadi bojo. Terus mila saking menika tiyang bebujukan ingkang namung adhedhasar peningawadah lan siwurung hargane hawa nafsu menika adaanipun boten lestari. Tegesipun bubar tekandalan mergo talune katresnan namung kaiket pundak umbul dening kepinginan lair ingkang sarwi owah diusir. Kuwi bojo nggih, yen jodoh menika dunungipun mapan wonten ing datos ingkang tulus, ati ingkang resik pinuntun dening roh suci. Mila saking menika rehni manungsa boten wonten ingkang sampurna pramila bab jodoh kaliyan bojo menika Gusti ingkang nipta jagat ingkang renang mentokaken betasan dipun aling-alingi gunung pitu segara pitu yen kira sampun kinudrat dados jodoh tinuku sarwa laku boten dadi kirang margi bener dadi ora mung dadi bojo ning jodoh kaya Pak Suwito kuwi ya nggih ingkang sae kados mekaten kula didongake dijeke mugi-mugi keluarga Bapak Suwito Ibu Mariati putra wayangipun sedaya wiwit ing ratri menika ngantos pungkasan jaman tansah mandhayu lan rahayu dipun minta para sirna mbono daduki tansah pinaringan sehat lahir batin pinaringan panjang yuswa rezeki kang limpah ruah kebak ing barokah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma Hasbunallah wa ni'mal wakil.
banjur minangka tandha bekti marang Bapa Smita karo Ibu Maryati arep ngaturake tembang apa sing rasi luwih dhisik larase kelok parte barang ngono tembang engko sarung jagung ning ben dibawani dhisik dening Ibu Sukesi Rahayu. Oh, kaya ngono kuwi sadurunge nembang ayo Sukesi matur nuwun karo Pak Smita Ibu Maryati dongakno supaya panjenengane widodo 10. Ya. Monggo. Sebendalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu dalu menika kula remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Smita kaliyan Ibu Maryati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 tahun. Ulang tahun pernikahan Mas. Muga-muga ulang tahun pernikahan Mas iki iso musine awake dhewe ya, Pak. Muga-muga awake dhewe iso nganti 50 tahun Bu Maryati ngono lho, Pak. Insyaallah. Nanti ora ngerti lho soal iki. Yune pancen ngono ning wani janji iki streaming kok. Yen nanti didatani kok buka singgih karo Pak Samyo kok ngono romantis. Bare sok akhir-akhir nanti ora ngerti ya lho iki. Amin, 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 amin. Pramila dalu menika kula nyaturaken kembangipun apa? Sarung jagung. Bawani napa mboten? Yo kompleks sak bawani pisan ngono kuwi. Bawanipun Monggo saged gandang kula kanjeng saged utawi asmara ndono nderek kaliyan Sukesi kula numanun kalih panjenengan mergo kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo kula niki. Ya. lho panjenengan dangaken Pak Dalang. Ya. Wong sampeyan ndang yen nglaman mboten manut kalih bojo niku bahaya. Dolanan ndak manut kalih bojo itu. Mergo lek boten iso-iso mungkin iso ngono nggih. Wong lanang ndi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Nah, kula niku nggih saestu niku. Ibu Maryati menika saged menguasai bapakipun. Sok menguasai. Kula tembangi sarung jagung. Apa kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Jaba jero padha. Saiki iklan Bu Kesi. Nuwun sewu. Iklan kopi kapal api kae ngapusi. Jare kapal api dibuka orane kapale. Sak 3 roda kae. Bareng dibuka kae bak nyamuk jero kena rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Sak gajah duduk. Buktine sarung dibuka enek taline ya. Wes, cek ombak. Ini pemanasan Pak Garing. Apa dulu? Tembang menika dipaturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi ingkang dipun paringi sehat. Ya kok bar mundung lho. Lha nggih Pak nggih. Pak Lurah bar kecelakaan nggih. Nah, dipun dongaaken dan sehat, dan pulih. Wong niku lak ya diwiki kalih danyang aja lali panyangan. Ora boleh duit.
Ugi nglapuraken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kyai nyai pengasuh pondok pesantren Laladan Ponorogo badhe khusus ing pondok Panisanga Ngabar. Ya, sing winginane Kyai Ihsan digerakake karo Kyai Zainul pindah ning Jabar Karanganyar. Pondok Panisanga sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun insya Allah wayangan meneh besok tanggal 4 Juli wah ya kalau terme drama ya pondok sama ya monggo lajeng sarung jagungipun.
matur sembah nuwun wilujeng kala wis katur tembang klasik sarung jagung karya sang maestro